Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ingkang tansah kawula hormati para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, boten bosen-bosen anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen boten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahan-kenugrahanipun. Lan inggih namung dumateng para kaula ingkang bersyukurlah Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan kados ingkang sampunipun janjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiyah zahiran wa batinan, ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ampekta keberkahan, kemaslahatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang suhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunia dumugi akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Saderenge dalem matur kathah menika wonten ingkang badhe nyuwun dipun dongaaken, nyuwun tambahing pangestu ziyadah doa kagem Bapak Khaifin saking Baron Sokawera ingkang insyaallah benjing tanggal 8 Januari badhe nikahaken putranipun. Mugi-mugi pinaringan lancar sedayanipun, dipun dadosaken calon pengantin kalih menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang saweg sami nandang gerah, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala angkat sedaya penyakitipun. Ingkang saweg nggadahi masalah, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala enggal-enggal ngentasaken masalahipun. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Monggo kita sareng-sareng nerasaken kitab Al-Isti'dad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin amin ya rabbal alamin. Ruwiya den riwayataken apa anna rajulan stuhune siji wong lanang min Bani Israil saking wong Bani Israil iku jamanga ngumpulaken sapa rajul samanina ing 80 apane tabutan petine minal ilmi saking ilmu walam yantafi
lan ora bisa ngalap manfaat sapa rajul bi ilmihi kelawan ilmune rajul. Dipun riwayataken bilih wonten setunggal tiyang jaler saking Bani Israil menika nggadhahi kitab, ngumpulaken buku kitab sebanyak 80 peti. Cara zaman seniki nggih anak santri terus wangsul pondok kitabe akeh teng lemarine ngantos 8 lemari 80 peti nggih. Tapi kiyambeke menika mboten saged manfaati dumateng ilmune. Fa auha mongko paring wahyu sapa Allahu Gusti Allah ila nabiyhi maring nabine Bani Israil. Angkul ing yen to dawuh sapa sira nabi li hadzal jami'i maring iki wong kang ngumpulaken lau jama'ta lamun ngumpulaken sira kathiron ing akeh minal ilmi saking ilmu lam yanfa'ka mongko ora bakal bisa manfaati apa ilmu ing sira illa anta mala angin yen to nglakoni sira bisalasati asya'a kelawan telu pira-pira suwiji-wiji menika wonten salah ketik bisalasati asya'a menawi teng kertas niku kan ngagem kasroh niki dipun fathah. Lajeng Allah Subhanahu wa taala paring wahyu dumateng nabine Bani Israil ken nyampeaken dumateng tiyang jaler niki. Ingkang rupa dawuh lau jama'ta kasiron minal ilmi lam yanfa'ka illa anta mala bisalasati asya. Menawi jenengan gadhahi ilmu akeh menika mboten saged manfaati kecuali panjenengan niki saged ngamalaken 3 perkawis. Napa mawon? La tuhib ampun demeni sira adunya ing dunya. Falaisat mongko ora ana apa dunya bidaril mukminina kelawan desa tetepe wong mukmin. Sing pertama nasihate dumateng tiyang ingkang gadhahi kathah ilmu tapi kepengin ilmune manfaat. Sing pertama ampun kami ingkang nomor kali wala tusahibi lan ojo ngancani sira asyaitana ing setan falaisa mongko ora ana apa setan birofikil mukminina tetep kelawan kancane pira-pira wong mukmin. Sing nomor kali niki kon aja batiran kambi setan. Kelantan setan menika sanes batire wong mukmin. Ingkang nomor 3 wala tu'dzilan ojo nglarani sira ahadan ing wong suwiji falaisa mongko ora ana apa nglarani wong iku bihirfatil mukminina kelawan penggaweane pira-pira wong mukmin. Sing nomor 3 supados ilmune kita menika manfaat berkah kagem pagesangan kita niki kon aja seneng kelarani wong liya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi saged niki nasihat 3 kon ilmune manfaat. Sing pertama aja kamit. Sing nomor kali aja batiri setan. Sing nomor 3 aja seneng kelarani tiang lintu. Dipun riwayataken wonten tiang jaler saking Bani Israil ingkang ngempalaken catetan ilmu ngantos 8 dasa peti. Ananging boten saged manfaati dumateng pagesanganipun. Sateras Allah Ta'ala paring dawuh dumateng nabinipun supados paring piwucal dumateng tiang jaler wau umpami panjenengan ngamalaken ilmu kanthi kathah
ngilmu wau mboten badhe manfaat kejawi panjenengan ngamalaken perkawis 3. Napa mawon inggih menika sing pertama la tuhibbid dunya falaisat bidaril mukminin. Panjenengan ampun kami dunya. Keranten dunya menika sanes panggenan tetepipun tiang-tiang ingkang sami mukmin. Sederek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, ad-dunya mazra'atul akhirah. Ad-dunya utawi dunya iku mazra'atul akhirati, pegagan utawi ladangipun akhirat. Tegesipun alam dunia menika minangka ladang tumrap akhirat. Dunia niki kita panjenengan kula sami gesang wonten dunia. Niki kaya-kaya piyambak niki lagi nanem, lagi nandur. Napa mawon sing ditandur mangke badhe kita panen wonten ing akhirat. Tandurane jenengan nandur sing apik-apik. Allahumma amin. Mangke panenane insyaallah badhe sing apik-apik, sing nyenengi. Swalike nek kita niki nandur keawonan, keelekan, mangke nggih bakale kita manen perkawis ingkang boten nyenengi. Dawuh hadis menika cetak bilih alam dunia menika namung panggenan nanem, dene panenipun menika wonten ing akhirat samangke. Berarti teng dunia niki ora usah golek dunia, ngibadah tok. Napa kados niku? Nggih mboten. Tetep kita niki dipun prantahaken dening Allah Subhanahu wa taala kan tetep pahal. Nggih. Kan tetep kerja, kan tetep mados arta mados dunia. Tapi kita niati sedaya wau pahal unggal dina kesel nggih. Langka lirene niki dipun niati kangge sangu ibadah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tetep unggal dinten kerja, buka toko, macul, bangun, deres lan lintu-lintunipun. Unggal dinten awit esuk budul sore. Nggih. Tapi kita niati nyambet damel kula niati Allah menawi angsal rezeki menika badhe nggih sangu ngibadah. Nggih. Wonten tiyang setunggal menika gadah toko. Kepengin tokone laris kiamboke ziarah ngalor ngidul, ngetan ngulon. Nggih. Kabeh kuburan dambah. Nggih. Diziarahi. Salat tahajude nyuwun dumateng Allah kepengin tokone laris. Temenan tokone laris. Lah mundak mriki terus kayong mandan sepi tokone. Nggih, kayong mandan sepi. Lah terus kiambeke mandek nggoleh ziarah, mandek nggoleh tahajud, mandek nggoleh salat duha. Niki pertanda kiambeke niki anu ora pati boten pati nggih. Kiambeke niki sanes nggo akhirat. Dadi golek dunia nyuwun maring Gusti Allah tapi begitu teparingi jelek terus kaya ora semangat ngibadah. Niki tanda berarti kiambeke kerjane sanes nggo sangu ngibadah. Tandane tiyang sing golek pahal niki nggo sangu ngibadah semakin sugih
niki ngibadahe nggih semakin sregep. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing pertama niku. Ingkang nomor kali wala tusahibi syaitana falaisa birafiqil mukminin. Panjenengan ampun kekancan kalih setan, keranten setan menika sanes kancanipun tiang-tiang mukmin. Sederek para pakar sami sepakat bilih sifat lan karakteripun setunggal kawula menika badhe terbentuk kalian sifat lan karakter kanca pergaulanipun. Niki para pakar sami sepakat, Pak. Sami sepakat, Bu. Anak wong nggih menika kembul kambi sapa piyambake niki saged ditingali sifate nggih tergantung kembule kambi sapa. Nggih. Ana wong senenge kembulane kambi tiang-tiang sing ngapunten seneng jikat-jikot. Nggih. Ngalor ngidul dene kaya bareng bae. Ya. Niki saged langsung ditandani. Berarti sifatnya pada kambi sing seneng jikat-jikot. Wonten tiyang nggih biasa tapi senenge kembule kambi tiang-tiang seneng ngaos. Nggih wonten ahadan, wonten reboan, wonten selasan, nggal dinten ngaos lah. Nggih. Senenge kembule kambi tiang-tiang ingkang seneng ngaos. Insyaallah nggih. Sifate niki mboten tebih kali tiang sing tebantiri niki. Kados ingkang sampun dipun terangaken wonten kitab Al-Ala. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa innal qarina bil muqarani yaqtadi. Saking kanca napa? Aja takon tapi takon kancane. Krana kanca iku anut marang wong kang den kancani. Nggih. Ki ambek badhe nile wong niki aja takon maring wong liya kesi sifate kepriwe. Ampun, cukup dengan melihat teman sing biasa jagongan bareng, sing biasa ngalor ngidul bareng. Oh nika kembule kambi tiang-tiang sing ora patia apik. Berarti nggih mempere plek kados niku. Senenge kembul kalih tiang-tiang sing seneng salat jamaah ngaos, insyaallah nggih mempere nggih ahli jamaah, ahli ngaos. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Kanca soleh badhe bentuk sifat lan karakter ingkang soleh lan kanca tolih. Tolih niki lawane soleh, nek soleh niki tiang sae, nek tolih niki kewalikane. Lan kanca tolih utawi kanca awon ugi badhe bentuk sifat lan karakter ingkang awon. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa innal qarina bil muqarani yaqtadi. Niku sing nomor kali. Sing nomor 3. Wala tu'di ahadan falaisa bihirfatil mu'minin. Ampun damel awon dumateng sinten kemawon. Keranten damel awon dumateng sesami makhluk menika sanes pendamelanipun tiyang mukmin sejati. Sing nomor 3 kepengin ngilmune manfaat niki ampun seneng gawe larak ati, ampun seneng gawe mangkel maring tiyang sanes. Bergaul, bersosial niki kalih pergaulan ingkang sae. Mboten seneng gawe awon maring wong liya. Senenge gawe sae, gawe bagus kalih tiyang lintu. Niki tigong perkawis
ingkang saged damel ilmune kita menika dados ilmu ingkang manfaat. Sing pertama napa Bu? Kayong mandan Arif niki nggih. Sing pertama menika ampun kamit. Sing nomor kalih napa Pak? Ampun seneng batiri Sing nomor 3 napa? Ampun seneng gawe ala kalih tiyang sanes. Mugi-mugi kita saged ngamalaken nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bissawab. Menika dalem nyuwun ziyadah doa insyaallah benjing tanggal 7 Februari saking ya bisa jamaah ahadan badhe wonten ingkang ziarah sowan wonten Mekah Madinah dipun dongaaken supados diparingi sehat lancar ngibadahe diparingi napa? Pokoke langkah keselek golek ibadah wonten Mekah Madinah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah mangke jam 8 insyaallah badhe mulai manasik umroh. Mbok panjenengan sing kepengin nderek manasik umroh, lah nyong urung daftar izin mboten napa-napa nderek. Nggih. Nderek lenggah teng mriku mbok menawi mangke napa namine nggih mbok menawi suatu saat saged tindak Mekah Madinah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tapi kula tah yakin ahli ahadan nggih menika insyaallah badhe sami saged ziarah wonten Mekah Madinah sedaya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Saking kawula cekap semanten mestine kathah kelepatanipun kawula nyuwun agung pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi taubatan abdi la yamliku li nafsihi darra wala naf'an wala mauta wala hayata wala nusyura Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahu